Oh, eneng sing tunggu. Mula sone niku nek mendengarkan keterangan niku dimake tenan, Man. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki. Ya sampean ku gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek ngamarta suwung sinten? Lho tak takon. Pandya Betari Durga. Lah, mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara sakniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kuwi? Sing jegok jengkulmu mlocot ora. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatake terus dilakoni. Lah, entek-entekane kaya ngene iki. Surtayu babak bundas, Kartomarma babak bundas. Aswatama tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Wah. Pun pripun nek ngeten iki? Surtayu Kartomarma Aswatama mundur sing tak jagake Ngastina iki duwe bantrongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngastina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin, nek kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju, rak. Mbane modar. Wong urip niku digawe kepenak, Man. Maju temu Antasena, modar malahin kula. Wis, ning wani to. Nek wani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan, Man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok piye? Oh, ndelok-ndelok. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa. Kula niku padine anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten disin-isin karo wong kono-kono. Mbok go mikir, Man. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, dekke siji mung kari dawuhe penak wae. Ning sing wani Antasena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani. Ora wau. Mau karo saiki iki durung ana gantalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mutar tenan ya. Ning wani. Wah ya. Muni wani ngono to. Kok tak aku sing nantang. Muni wani kok aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, Do. Wani. Wani tenan, wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir.